becek paten ono timbang pisahan Saresta tak riwangi samudana marang kula warga garwalan praputra liwat kincane alismu kawasa anganda sapi atiku senadyan was lingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni solamu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung keduga ngrimpung jiwa ragaku gak kurung kahut meten mabuk rubuh arep pinjung Mbak Ela, dalem Mas niki pikantuk dawuh pripun saking Pak Sukino, Injih. Bapak mantan Lurah Suru, heeh menika ugi menjabat sebagai kaur, napa Pak? Nggih, pokoknya wonten pemerintahan desa. Injih. Tur ya juragan plafon, juragan oh sing gipsum. juragan pelapon iku Iya. mau to Ngersake lelangen napa 1001. oh nggih Ning digarap mat banget. mat banget nggih Dadi digarap sing halus banget ya Bos ya. Ya wis pasrah karo Mas Eko. tapi bukan makhluk halus toh Ya ora. Karena 1001 itu lagu sing kudu diresapi Iya. ku wong tuwa. Nggih. Sing sak bibar menika nggih ditekke sik ya. Neno, mangga. urip ana kutha gedhe kowe tak tukoki masa isine Katuraken katur para tamu sedaya. Bapak Ibu tamu undangan ingkang sampun kepareng pinarak lenggeh. Katuraken wilut sing dalu, katuraken wilut jangrapi pasugatan lumantar kadang-kadang Kridha Darma. Sintami midhangetaken setunggalangen gending Jawi kapiyarsa lumantar kadang-kadang BLS Bugang Laras campur sari. Ya. Sesigeman ngaturaken Kowe becek paten ono timbang pisahan Saresta tak riwangi samudana
boten kathah lumpen Mbak Ela, kalenggahan dalu punika kasengkuyung barayageng Patra Mandiri, audio sound system ugi kulawargageng Bening Multimedia. Ya, Bening Multimedia iki channelnya betul Bening Multimedia. Iya, Mas. Oke, ya. Iki mergono sing WA aku channel iki apa kok ora ketemu ngono. Oh, Bening Multimedia. Channelipun Bening Multimedia saged dipun pirsani saking dalem mangke nek pun dugi griya kok ya. Yuk dilajengke Mbak Ela. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke di sini apa-apa wae senadyan sesidemah mesti kasebadan. Matur nuwun Mbak Ela setunggal Nggih, lagem sami-sami. kapiyarsa katur para tamu sedaya.